lagi adil ngono kuwi. Ki modal rong balik. Ki modale akeh lho, Bah. Sapa? Niki Dir Basuki ki mawa bio. pripun niku? Mawa bio. Tegese orang berkarya itu butuh ragat. Lah, Aku nggih. nang Jakarta ya perlu tuku tiket. Loh. Aku arep mangan ya kudu tuku beras. Lah arep pengen ngene iki ya kudu ragat. Lah nek kowe kira-kira ora mampu, omong. Entekmu pira omong. Wih. Ket mau sombong. Lho. Wong semboyan iki sombong anu melarat keri sombong dhisik. Nggih. Kuwi kudu. Kuwi kunci sukses ya, Bah. Kunci sukses. Berarti kapan, Bah? Apa? Gawe konten ini kapan, Bah? Lho. Padane wong nganggur ae. Skejuku ki biyek. Lah nggih makane kula tangklet kapan? Ya dijadwal sik. Aku Wih. ki wong sibuk e. Ngono. Kowe ngerti ke sibuk aku? Napa? Saking sibukku kowe ro. Napa? Nganggur. Sibuk nganggur. Dadi aku sibuk nganggur. Ya sak waya-waya ayo arek-arek siap nih. Nggih. Kostum enek, naskah enek. Kowe njaluk 1000 episode siap. Beh, 2000 episode siap. beh. Lu tenan kuwi. Duit kabeh wi. Aku Minggu. piye? Lah jenengan muni episode 1000 ki sak episode metu sak Lho, menit. terserah awakmu dong. Diomongnya aku kok ora aja mok jak rembukan perkara duit. Sik toh, Perkara anggaran, Yo. dana, Yo. budgetnya berapa aja jangan. Ya telu sik ngono lho, Bah, ben iso Telu notos sik ya monggo sik, loro sik ya makarmu. Yo. Ya paling ora pilot project. Pripun niku? Uji coba dulu, ngono nyaman gak? Lah ngono nggo ngisi kekosonganmu ben ra jenuh. Nggih. Kowe butuh refreshing, lah aku butuh dana. Kuwi klop. Ojo angel-angel to jamong iki. Aku mikir duite, Ci. Lho kok mikir duit-duit kok dipikir duit ki dicepakne. Sik Bah nek telepon. Sapa? Happy birthday. Omong ngono. Gak wis. Anu Bah, padu ya, Bah. Omong ngono. Kula padu, saran, Bah. Sapa? Kula. Niki lagi padu. Patu karo kuwi. Nggih. Ngono amu. Nggih. Saran kan kula kan profesine sama niki. Kono penyanyi, aku penyanyi padha sibuk iki. Otomatis jarang ketemu. Piye solusine ben gak padu ae piye, Pak? Aja nyanyi. Aja nyanyi kowe. Sing apik sithik no. Ha sing apik sithik iki ya mesti harus dijadwal to. Harus ada. Tapi angel lho, Pak. Jak ketemu no. Jak ketemu angel. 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 Lah ya. Soha. Ya wong jenenge pacaran itu kan untuk menambah semangat. Nggih. Cinta pertama bagi wanita dikenang sampai akhir hayatnya. Iya. Cinta pertama bagi cowok untuk pelajaran selanjutnya. Nanti masuk kuotes di Instagram.